Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allama wa ta'lim wa nafa'a wa intifa' wa mudhakirata wa tadhkir wa nufadata wa istifada wa al-hassa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa al-du'a ila al-huda wa al-dalala ala al-khayr ibiga awjinna wa mardati wa kurbihi wa sahabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf al-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa ulumi sa'ir salihin fi jarmi amin fi kitabihi Riyadh Salihin il-Anqal. Al-Khamisawi Hadirat al-Muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para sepuluh sepuh, para bapak-bapak, ibu-ibu, dan stanten yang dimakan Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Injing menikah kita diparingi kekuatan karya Allah SWT. Sakit kempal, tenggeri majlis, datangi sholat, nurul Islam. Dari pengawasan kitab Riyadhus Shalihin. Mugi-mugi kali Allah SWT kita diparingi ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma. Mugi-mugi rawuh kita dengar di majelis dipencatat kali Allah, termasuk amal ingkang soleh diterami kali Allah SWT. Amin Allahumma. Salawat dan salam mugi selalu katul kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun ngucal kita caranipun peparek dating Allah SWT ibadah sebatas kita selamat dunia akhirat ingin menikah bagi Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah kalau ini kita sampun melepet bab ingkang nomor 16 ya. Babun fil amri bil muhafadati ala sunnah wa adabihi. Gini kubab engkang jelasakan perintah supados kita njogo sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi lan adabipun sunnah. Kalau ini kita sampun bahas dawuh engkang nomor sekawan wakila Abi Iyas Salama bin Amrin bin Al-Aqwa anna rajulan akala inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten tiyang nedha dahar nggih teng pinggire Kanjeng Nabi nedhone ndamel tangan kiwa mboten angsal niku mboten sesuai kali ajarane Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi ngucal kita nedhone ndamel tangan tengen, nek tangan kiwa niku napa cerewa. Nek setan makme mangane ya tangan tangan kita gitu, mboten ansal dielingaken kali Kanjeng Nabi bareng dielingaken Kanjeng Nabi piyambake mban banta faqala kul bi yaminika dielingaken kali Kanjeng Nabi sampean mangano nedha ndamel tangan tengen sampean terus piyambake tiyang jalane sing dielingaken Kanjeng Nabi kula mboten saged jaring padahal asline saged becuk teng Kanjeng Nabi sanjange kula mboten saged lho becuki Kanjeng Nabi langsung diestokno dikabulno kali Gusti Allah. Akhire Kanjeng Nabi ngendikan lastata sampean mosok gak iso padahal piyambake asline mboten purune gara-gara sombong boten purun nganut kali Kanjeng Nabi fama rafa'aha ila fihi terus piyambake tiyang niku mboten saged ngangkat tangane penjangkeme tangane mboten saged ngangkat niku naudzubillahi min. Makane kita nek kepengin dados kekasih Gusti Allah
nek kita kepengin disayang kali Allah Subhanahu wa taala, kita niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek saged ngoten disayangi kali Gusti Allah, disenengi kali Gusti Allah. Makanya kita niki kedah nggih ngenalaken anak-anak kita, putu-putu kita kebiasaane Kanjeng Nabi yo napa, sunahe Kanjeng Nabi yo napa, tileme yo napa, melampahe yo napa. Nek jamal kelambi yo napa, dungane yo napa kita lampahi. Kados napa sing teng kitab napa Bidayatul Hidayah nggih. Nate ngaos Bidayatul Hidayah. Nate. Tereng niku nek nglampahi dadi wali nggih. Sampeyan nglampahi Safinatun Najah nggih. Nglampahi Sulam Taufik nggih. Nglampahi Bidayatul Hidayah pun kita tiga niku. Disemangati kali Riyadhus Shalihin pun top markoto wis kula jamin wali. Napa? Langsung dadi wali. Disenengi Gusti napa tuwo ngotok teng Bidayatul Hidayah ne. Pun sakniki niki hadis nomor gansal nggih. Al khamisu utawi kang kaping 5. Hadis nomor gansal bab 16. An Abi Abdillah saking diriwayatkan saking bapakne Abdullah An Nu'man rupane An Nu'mane rupane Nu'man Ibni Bashirin kan dadi putrane Bashir radhiyallahu anhuma. Mugi-mugi Allah ngeridani kekalene Nu'man kali Bashir. Kala dawu sinten An Nu'man bin Bashir ngendikan ngeten piyambake sahabat menangi Kanjeng Nabi. Wah hebat ya. Saged ningali Kanjeng Nabi. Wah Kanjeng Nabi ganteng. Mesem luar biasa gantenge nggih. Akhlake sae, loman. Nggih nek ngomong sak ngomong jaga perasaane di ya masyaallah wong nang apike ngoten nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sahabat Nu'man ngeten, sami itu mirengaken sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula nate kepireng Kanjeng Nabi ngendikan. Lati yang boten saged kepireng ngendikan Kanjeng Nabi sing niki kecuali piyambake ahli jamaah. Mergi Kanjeng Nabi ngendikane pas kajenge salat. Kira-kira nek kajenge salat imame sanjang yo napa? Sawu sufakum ngoten. Nek bapak kula riyen sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Sawu madakno sira kabeh sufufakum ing pira-pira barisan sira kabeh. Fa inna taswiyatas shufuf mongko sak temene ngelurusaken barisan minta mamis shalah niku setengah saking kesempurnaane shalah. Sawu shufufakum fa inna taswiyatas shufuf minta mamis shalah. Nek teng Masjidil Haram sawu wa tarasuna polokone wi ya saiki istadilu ayo sing cecek sing lurus sing ngoten niku teng Masjidil Haram ngoten. Nah, kan sahabat niki nate jamaah kali Kanjeng Nabi. Waduh. Diimami Kanjeng Nabi nggih. Diimami Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek rukuk nggih kaya jenengan maos-maos subhanallah ping 9. Sujud nggih ping 9. Nggih. Ngoten. Nah, jenengan kepengin salate mirip-mirip Kanjeng Nabi, subhanarabbiyal a'la wa bihamdihi ping 9. Subhanarabbiyal a'la wa bihamdihi ping 9, subhanarabbil azimi ping 9. Kuat panjenengan. Mbok imame rek mari ngaji Riyadhus Shalihin kakean model suwene, gak karo-karuan gak tafsir ngelundu loro nggih. Iye sahabat napa? Wonten sinten Khalifah Umar bin Abdul Aziz nek mboten salah niku nate
mboten-mboten khalifah Sayyidina Anas. Salah setunggale niku ngendikan ngeten, sama nek kepengin salat, kepengin ngerti salat Kanjeng Nabi, salato bermakmum dateng Umar bin Abdul Aziz Al-Khalifah Az-Zaid. Piambak ngene ku bareng diitung Subhanarabbiyal a'la wa bihamdi, Subhanarabbiyal a'la wa bihamdi, Subhanarabbiyal a'la wa bihamdi, Subhanarabbiyal a'la wa bihamdi. Niku nek tiyang salate kados ngoten mirip-mirip salate Kanjeng Nabi. Makane jenengan nek kepengin semerap salate Kanjeng Nabi suwene sak pira sih? Jenengan nek salat piambak jenengan tinggal jam dipun iki Allahu Akbar. Sampeyan salat petang rakaat nggih. Rakaat pertama nggih ampun dawa-dawa nemen waduha alam nasra ngoten mawon. Lah nek tahajude Kanjeng Nabi nggih mboten mentas. Tahajude Kanjeng Nabi niku Al-Baqarah. Mboten beliur kira-kira nggih. Niku tahajude Kanjeng Nabi. Niku ngoten salat Kanjeng Nabi. Niki diimami Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek salat nggih mboten suwe-suwe nggih. Nek sekirane salat Allahu Akbar kepireng wonten sing ngejak anake kok anake nangis nggih. Nggih dicepetaken. Nggih mboten cepet kaya wong traweh anu mboten nggih rada dicepetaken. Surate mboten dawa dawa-dawa. Nggih, ngoten anggone nggih. Anggone lari alit dijak teng musala ceke sapa musala. Lah nek teng musala diseneni disentak nggih mencetat. Tunggu-tunggu kita ngandukure bu ngandukure jembatan sami itu mirengakan sopan isun Rasulullah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurang nanti mirengakan Rasulullah yang kulu halai dawe sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam latu sawunna yakti madakno sirokabe sufufakum ing piro-piro barisan sirokabe. Ayo sampean padakno barisane kabeh nek salat aula yukhallifannallahu baina wujuhikum aula yukhallifanna utawa yakti bakal beda-bedaaken ora madakno sapa Allah Allah baina wujuhikum ing dalam antaraning pira-pira wajah sira kabeh. Nah jenengan niku barisane mboten lurus, beda-beda akhire jenengan nggih mboten saged padha. Nggih. Nek sampean mboten padha barisane kuwatir nek nglampahi napa-napa nggih mboten padha. Nek tiyang niku nek mboten padha boleh gegeran tukang. Lah iya barisan gak iso lurus, mangka uripe tukaran. Nggih. Nek tiyang niku lurus padha nggih padha nggih. Ayo musyawarah bareng ngene nggih padha kabeh. Nggih pun monggo bareng-bareng. Nek barisane niku kok mboten purun padha, sing siji mundur, sing siji maju. Niku ono apa malih jaman corona jarake sak meter nggih. Wonten sing 2 meter Jumatan-jumatan diprekno nggih. Jumatan prai salat Id prai. Niku sampai kaya ngoten nggih. Sakniki wonten sih sampai sakniki nggih sik ngoten nggih. Mboten purun ngidak lho. Corona wis minggat wong isih gak gelem kumpul. Aja ado-ado ngen boleh ngado kabeh tukaran. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi ngoten. Ayo dipadakno barisane nek mboten karep padha kuwatir urip nggih mboten padha tukaran mawon, pecoan mawon. Ayem napa mboten ayem? Mboten ayem, mboten rukun, mboten bahagia. Nah, nek pertama kan ngeten nggih, tiyang niku ningani kebiasaane nggih. Kebiasaane tiyang Islam kudu ditertipaken, kudu ditata. Kudu ditata. Mangkane ibu kula sik walid niku. Kali ibuke niku dikowrengi. Dikerengi artine napa? Didisiplini. Mungkin mantun sekolah sepatu disalep teng jlok-jlokane griya niku diseneni. Mungkin nek kau dana yo apa benjing sekolahe sepatune telas. Ah, dadi masih sing walid TK niku nggih ngoten mantun dicoprok dilebetaken teng wadahe. Sing wonten resleting niku lho tumpas teng kadeng pajar
dilepetaken warung ngoten kelambi nggih ngoten. Kelambi semanten didamel disalep teng bak khusus kelambi kotor nggih dilepetaken ngriku. Ngene mantun benjing didamel malih dicendhelaken wonten cendhelane dhewe kelambi sing benjing didamel malih rada keringetan dedek-dedek. Niku yoga niku nek uripe ditata ngoten insyaallah tertib. Lah nek lari mboten nate dielingaken kadang kelambi sempak tekek mejone ruang tamu. Nggih. Kaos kaki mari dicoplok diuncalno ilang wayahe sekolah bi bingung hasduke nggih ngoten tak salep mriki ya kok wis gak iso nek didekek kene nggih oh. Nah, di situ yang ini ngoten uripe mulai awal ditata ket alih ditertibaken insyaallah uripe tertib. Kanjeng Nabi dimulai niku napa niku salat. Nek salate ditata, salate tertib insyaallah uripe tertib. Lah kadang mboten salat nggih. Wis salat nang omahe bapak wis kaosan oblong tok. Mboten kadek koplok. Sarunge sak disore dengkul. Masih salat piambak teng jero omah nggih tata. Sampeyan tingali para wali-wali, ulama-ulama niku teng griyane teng kamare niku wonten. Nggih musala, musalae. Wonten musalae. Engke nek salat piambak teng ngriku nggih sarungan, jubahan. Nggih. Sampeyan apa? Udang. Imaman. Padahal salat ijen. Sampeyan niku lho kate salat ijene kok kocik rotin. Lho aku iki kate ngadep nangguk Gusti Allah. Aku nek nang Joko nang langgar udengan dilokno wong kaya Sunan Kalijaga nggih. Kaya Wali Songo. Aku isin nek nang Joko wis nang omah tak macak sing apik nyedhep Gusti Allah. Bumbar jubah nggih. Ngada jubah jenengan. Nek salat tahajud nggih mbah rek wayah. Mari ngaji riyadhus shalihin saiki sembahyang tahajud udeng udeng guys. Senah mboten napa-napa. Betul rida. Rida niku sing diselempangaken ngriki niku lho nggih. Niku nggih sunah. Tiyang salat damel imaman ngeten iki nggih. Pisan niku luwih apik tinimbang salat ping 70 sing mboten damel imamah. Siwakan nggih ngoten. Mangkane jenengan mboten napa-napa diapik-apik lan apa isin karo wong nggih. Sajane kita damel udeng. Tapi kula teng griya nggih dereng damel udeng sungkan karo tangga-tangga. Lho sungkan ngene mboten ansal. Lha apa isin karo wong-wong niku sun? Sunah iki kapan-kapan tak lampahane. Wingi teng ngampil tumbas jubah. Jubah sing mboten enten benike niku. Wis tak tukur bismillah. Nggih kajenge damel ngarepe arek-arek nggih isin wek iki kuwi arek ngaji apa kagak model. Ya. Niki termasuk napa kita dikain hati-hati. Nek kita mboten tertib urusan salat, uripe teng jabane salat nggih mboten tertib. Lah nek barisane niku berselisih, uripe nggih berselisih. Tukaran mau. Na'udzubillahi min. Muttafaqun alaih. Aula yukhallifanna utawa yakti bakal napa? Beda akan sapa Allah Allah baina wujuhikum ing dalam antaraning pira-pira wajah sira kabeh. Muttafaqun alaih utawi ikil hadis muttafaqun iku disepakati alaih ing atas ikil hadis. Hadis niki disepakati kali Imam Bukhari, Imam Muslim. Boten usah ragu. Alah hadise napa? Dhaif hadise ngeten. Lah wong niki Imam Bukhari pun nyatet teng kitab, Imam Muslim nggih pun nyatet teng kita pun wonten sama amang nek wonten hadis wingkinge wonten muttafaqun alaih disepakati Imam Bukhari Muslim berarti hadise sahih. Nggih wonten sama amang kali sing sahih-sahih niki nggih. Wonten sa tak sahih. Wonten sama amang ya sing mantep pun sahih. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam suci riwayat li muslimin kedua Imam Muslim. Wonten teng kitabe teng Sahih Muslim wonten. Kitab Sahih Muslim wonten nggih. Sak menten iki kali. Wandel-kandel sak menten iki kali. Kula riyen teng sekolahan ngaos teng Madrasah Ghazaliyah ngaos. Marang ngoten posoan niku ngaos 30 hari. Mulaine ngaji niku tanggal 20 Sya'ban
hatame selawi Ramadan ngaose kapan mulai tangi turu sampai tilem malih mantun subuh ngaji sampai peduk jam setunggal ngaji sampai asar, asar sampai emeh maghrib, mantun maghrib istirahat, mantun isya ngantos jam 11. Masya Allah, ini aku mboten fit ngerekes nih. Ini aku ngaos setunggal bulan khatam, masya Allah, yai ini. Ngoten ki mboten nyuwun bayaran teng santri-santri. Mboten ansal apa-apa. Masya Allah, kiai-kiai sing ikhlas-ikhlas. Mugi-mugi para guru-guru kita diparingi sehat wal afiat, panjang umur, rezeki kata halal barokah. Amin Allahumma. Teng riwayate Sahih Muslim wonten ngeten. Kana ana sapa Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biyen niku biyen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sawi niku nglurusno madakno sufufana ing pira-pira barisan kita. Dulu wonten kenangan nggih, kados jenengan. Iya niku jamane Bu Nyai Maida nek turu kene, oh nek bengi digawekno nopo sego goreng gawekno ngeten niku wonten kenangan, wonten cerita. Kula nek mboten mantuk dikengen nedha, cak roki nang pawon, kangen nedha kalih Bu Maida. Niki nggih wonten para sahabat wonten kenangan kali Kanjeng Nabi. Dulu ketika kita mau sholat, nggih, Kanjeng Nabi niku ngelurusno barisan kita. Hatta ka'annama yusawi sehingga koyok-koyok sak temene madakno sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biya kelawan sufufana al-kidaha ing napa? Panah. Al-kidaha ing busur panah. Wonten panah, busur niku dibaris-baris. Ampun ngantos wonten sing mboten apa? Mboten padha. Kemajon, kemunduran. Nek tiyang ngriki kadang wonten sing kemunduran meneng, mboten patek dilingaken nggih. Wis ati tak elingno sungkan kok bae diarani kagian gaya nggih. Tapi nek sampean teng Arab mboten ditarik-tarik temen. Tiyang Arab lho ditarik. Nggih nek kadon mboten ditarik ngeten. Lah aku narik sapa jare. Penggang ngoten iku lho rada wonten jarake setunggal sekil napa ditarik. Digengken madakno sikil ketemu sikil. Asline mboten ngoten. Sing penting napa niki? Bahune ketemu bahu nggih. Lah nek sikile digengken nemplek nah, ngeblak nggih nggih. Angel kabeh. Sing penting mboten saged dileboni wong golongane pun mboten napa-napa, mboten dileboni setan. Lah nek dileboni wong saged niku dileboni setan. Makanya buat nasional benggang tepi-tepi. Macam. Hatta idzar asinggo ing dalam nalikane mirsani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anna sak temene kita kot akalna. Anhu. Summa kharja yauman hatta kot akolna teman-teman nopo akola terikat sapa kita anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Kanjeng Nabi benar-benar pirsa nek kita niki nganut kale Kanjeng Nabi dikaren Kanjeng Nabi lurus nggih lurus pun nganut kale Kanjeng Nabi kale perintah Kanjeng Nabi summa kharaja nuli miyos sapa Kanjeng Nabi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam suci dina faqama hadda ayyukabbir terus pada suatu saat terus ngeten ayo nek kajeng salat baris ayo nek kajeng salat baris sing lurus ngoten Kanjeng Nabi bendinten ngoten sampe tiange pinter kabeh akhirnya Kanjeng Nabi mboten ngiling ngilingaken pun barise lurus pun pinter mboten diiling dielingaken sampe kita niki pun sesuai kali aturannya Kanjeng Nabi. Terus faqoma mongko nuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi hatta kada sehingga meh-meh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyukabira ing yen to maca takbir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi suatu ketika kajengi takbir.
kacengi Allahu Akbar kacengi ngoten. Faro'a mongko mirsani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan ing wong lanang badian hale wong kang nopo nonjol maju muncul maju apa sadru dodone rajulan wonten tiyang dodone kemajon berarti ngadeke nggih kemajon sampe dodone ketok coba dikeker ngoten iki dodone ke ngarepen sithik ngoten ngarepen padha ternyata Kanjeng Nabi kacita takbir niku wonten tiyang sing barise kemajon dodone kemajon faqala mongkon nuli dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibadallah kawula-kawula negosi Allah latu sawunna yakti madakno temen sira kabeh sufufakum ing pira-pira barisan sira kabeh para kawula negosi Allah estu ayo sing lurus aula yukhallifanna utawa yakti bakal nyelisihaken sapa Allah baina wujuhikum ing dalam antaraning pira-pira wajah sira kabeh. Niki ngoten nggih. Dados nalikane salat niki kita sing rapi, kita tata sing rapi insyaallah urip kita nggih rapi. Sampeyan tingali nggih, sampeyan tingali. Tiyang niku nek salate rapi sesuai kali waktu uripe rapi napa mboten? Rapi, tertata. Lah nek tiyang salat subuhne usoli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal kiblati kawanan. Lho. Kawanan lillahi sembahyang subuh setengah pitu. Srengenge pun dikerek. Nggih. Uripe teratur napa mboten ngeten iki? Mboten teratur. Mangkane nggih uripe mboten patek teratur. Kula niku mangkane nek napa nek tiyang niku sregep jamaah subuh nggih insyaallah niku rejekine nggih wonten mawon nggih tiyang niku nek sregep jamaah subuh salat subuh nggih nah seinjing pun teng masjid napa akas napa mboten akas nek tiyang akas insyaallah rejekine kathah insyaallah barokah. Dengan kula niku wonten tiyang omah kasih luar biasa. Nggih. Mangkane saking akase niku sampai sembahyang subuh tiang-tiang koyo-koyo mboten kobra-kobria. Mantun azan dawiluk marang wong ayu nang komat ngoten. Dados subuh niku kathah sing pelayun sampai ana sing kejungkel nggih. Saking bubune jamaah panjang wakas tiang, layak nopong lintu ni tasik di lempiam, baik umpun solat teng masjid, umpun ngentau si teng masjid jam tiga, umpun solat teng masjid, akhirnya subuh, piam baik adzan subuh, manten adzan subuh langsung kau beli ya, koncone kait raup, wakas tiang, kan lagi, jatuhannya kau mata tu, kau sawai petang kau kenceng lo pinta, lo mene tak jamaah subuh nek ngono. Bangsa salate mboten kaopenan. Nggih uripe nggih mboten teratur. Lah tiyang uripe mboten teratur, mboten disiplin, ngantor kari terus dipecat napa mboten? Nggih dipecat. Mangkane tiyang niku nek salat nek salate subuh kaopenan nggih sregep jamaah. Insyaallah teng pabrik nggih mboten gobo nggih. Jam 3 pun tangi pun ora-ora sembarang. Marang wonten jamaah subuh nggih. Nah, teng pabrik nggih. Mboten koko wis jam sakmene budhal. Lah nek tangine kawanen dereng subuhne, dereng masake, dereng sarapane, budhal ngepot-ngepot waya menggok lali, pager-pager dito. Nah, dimulai men. Nah. Dados sampeyan tingali nek tiyang salate tepat waktu, insyaallah uripe teratur. Tingali dadi salate. Yuga-yuga niku jenengan jenengan elingaken noten nggih ayo salate tepat waktu insyaallah rezekine nggih mboten molor nggih nek salate molor rezekine molor tapi untunge kok Gusti Allah apian nggih
kadang isik dikei mawon Gusti Allah, kadang gak patek direken pangeran. Hayya shalah ayas ayasen, hayya falah ayas ayasen. Mboten budhe lu ngoten sik dikei dhuwit kali Gusti saking melase Gusti Allah dinteni ya wis tak anteni sak wulan rong wulan telung wulan lan wis tak taun dinteni gak budal-budal kesuwen piye. Mugi-mugi panjang umur rezekine kata halal barokah, amin Allahumma. Terus nek tiyang salate barisane sae insyaallah uripe sae nggih. Nek tiyang salate tepat waktu insyaallah rezekine nggih tepat waktu, uripe nggih tepat waktu, disiplin. Makane mestine sing layak disiplin niku tiyang Islam. Rapat jam 7 nggih jam. Tapi nek teng napa NU rapat jam 7 mulai ini jam 8 jam 9 undangan jam 8 tekone jam 10. Nah, mestine kita niru kata salat. Nek ampun terlambat nggih terlambat. Niku nek tiyang salate sesuai insyaallah uripe nggih sesuai. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sadisu utawi kang kaping 6 an Abi Musa diriwayatkan saking Abu Musa radhiyallahu anhu. Ingkang hadis nomor 6 niki diriwayatkan kali Abu Musa Al-As'ari. Niki ahli ibadah. Tiyang khusyuk. Qala dawu sinten Abu Musa radhiyallahu anhu. Ihtaraka kobongan apa baitun oma bil Madinati ing dalam kota Madinah. Zamane Kanjeng Nabi nate wonten tiyang bengi-bengi omae kobongan. Ala alihi ing atase ahline baitun minal laini saking dalu. Wonten teng Madinah nate zamane Kanjeng Nabi bengi-bengi tiyang omae kobongan. Falam mahudisa maka ing dalem nalikane diceritani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa nihim kelawan tingkae ahlihi kelawan keadaane ahlihi qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Kanjeng Nabi diceritani, Kanjeng Nabi ngrikolo wonten tiyang griyane kobongan. Lah kok iso ya napa critani? Kanjeng Nabi diceritani. Inna hadinna, terus Kanjeng Nabi ngendikan. Mangkane jaman riyen sik ndamel napa? Opleke. Aja ide-ide engko senongan ngoten e. Semerap sengong. Napa sengong niki? Semprong e. Tak napa wonten delek nggih, delek napa napa wadah gas niku. Iya napa? Delek terus wonten anune, wonten ulirane, nek dolen ngeten sumbune muncul. Nggih, tamplek nggih. Wonten semprongnya nggih. Napa semprong napa? Setum. Wonten setume. Terus dicendhelaken nggih nek jam pinten mantun disebul nggih. Nanten zaman lho wonten zamane Kanjeng Nabi tiyang tilem lampune mboten dipateni. Lha wong kadang teng griya wonten tikus, tikuse ndableg lampune dipencoloti. Akhire nguling nubluk lengogase utak omahe apa. Niku mboten angsal. Terus malih teng dari segi kesehatan tiyang niku nek tilem lampune tasik muruh benter niku istirahate kirang tanek. Kirang maksimal. Niku nggih kirang sae teng kesehatan. Mangkane nek ningali hadis niki Kanjeng Nabi nyaranaken nek tilem lampune di pateni. Tapi wonten tiyang niku nek lampune mati gragapen. Nggih, kelagepen wonten tiyang sing ngoten nek lampune mati kelagepen, lampune kepadangan mboten saged. Akhire
ndamel lampu sing redup-redup niku. Niku wonten sing ndamel ngoten. Nah, makane sing sae nek nalikane tilem jamarin mboten enten lampu ngeten nggih. Niku genine dipateni. Sampai wonten tiyang niku tilem. Tilem ndamel obat nyamuk. Saking pegelit yang pegelak mboten saged tenang nggih. Nglebak-nglebak lugur teko kasur. Lugur teko kasur niku lho. Mboten ngelilir. Obat nyamuk niku sampai entek teng pupune niku lho mboten ngelilir. Nggih ngecap obat nyamuk pupune niku. Lah iya. Turu model opo? Teng pupune niku ngecap obat nyamuk. Mboten mboten tangi. Kaya Ashabul Kahfi mboten. Tilem niku masyaallah. Lagi kena obat nyamuk mboten. Wonten male kadang niku tikus, tikus sing landhep niku lho untune. Tilem niku sikil dikrikiti sampe gripis tangi-tangi moro-moro perih. Teng pondok wonten, kula nate tilem dolen teng tangga kamar, kamare kanca kula. Kula tilem ngriku niku. Ngelir-ngelir sikilku kok perih lho. Wonten tikus niku. Lah niku mangkane nek tilem dalu nek jenengan damel oplek-oplek edi pateni. Dawane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna hadhin nar sak temen iki lageni. Aduwon iku moso lakum keduwe sira kabeh. Makane dawane nek cara tiyang sakniki napa? Kecil jadi teman, besar jadi lawan. Dugi pundi dawane iku? Dugi Kanjeng Nabi ini ngirikan jenabi ngintikan inna hadina rosak temen ikilah geni aduun iku moso lakum kedue sirokat hati-hati kali makanya lari alit alit nge ampun dicekeli korek nge ampun dicekeli korek hati-hati wah kadang tenggerio piambak nih tenggerio lari ngajin wadah sing tilem pondok nge wadah lah waye musuh mercon tulinan mercon niku lho napa mercon niku lho bahaya nggih napa niku sing pirtus wonten mercon pirtus niku nggih ampun diansal nggih sing damel korek jedes ngeten niku solasine kirang bapu mecetot kaya ngene kene mancep sing sira niku bahaya niku nggih termasuk bagian dari api geni niku nek mboten di hati-hati temenan mboten diawasi paralon-paralon diopongi lari-lari kadang niku terjadi kebakaran naudzubillah min lari-alit-alit jenengan awasi ampun ngantos dicekeli ora kadang ketetesan dulinan plastik nggih kenging sikile fa idzanim tumangka indal nalikane turu sira kabeh fa'fiu mongko maten ana sira kabeh ha ing annar angkung saking sira kabeh nek jenengan sedaya kajenge tilem nggih napa uplike di dipateni muttafaqun alaih utawi kila hadis muttafaqun iku disepakati alaih ngatas kila hadis nggih dipateni makane nek diteliti secara kedokteran sakniki sing sae niku nek tilem lampune di ateni lan nek termasuk jenis tiang sing gerakapen nek lampu mati ngipatos lampu sing remeng-remeng redup niku kaya manten anyar niku nggih wis gak iso turu tambahan nggih pun siang napa dereng mugi-mugi kita saged nderekaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma atas uripe ditata dirapiaken didisiplinaken insyaallah nek salate disiplin rapi lintune nggih nderek disiplin nderek rapi insyaallah nek salate tepat waktu rezekine nggih tepat waktu niki nggih mboten damel jenengan mawon nggih putra-putra nggih jenengan elingaken nggih mantu-mantu putu sedanten mugi-mugi uripe ditata kalih Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Hamdan ya fi nama wa kafi masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bi qad wa dam farajibi rabbuka min hawaijidina wa barakaika wa sallu qadim ala sayyidina Muhammad.
Allah yang Islam setia yang sakit ya Allah, Allahumma shofi Sofia ya Allah, yang paling sehat ya Allah, putri ini pun bisa Sofia ya Allah, yang paling sehat walafiat, yang paling panjang umur, mungkin ini pun manfaat barokah ya Allah, yang paling ini lebih pun barokah ya Allah, lebih pun panjang umur, manfaat datang tiang kata ya Allah, tiang-tiang keluarga kita yang kasih sakit ya Allah, jangan paling ini kamelasan ya Allah, jangan paling ini tombol ya Allah, jangan paling ini sehat walafiat lahir batin ya Allah. Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan thayyiban barakan fi nastanil khair ya Allah, kita ning tesih teng dunya ya Allah, kita mboten gadah kekuatan napa-napa ya Allah, namun jenengan pangeran kita, namun jenengan ingkang maha ya Allah, jenengan sawang kita ya Allah, jenengan welasi kita ya Allah, jenengan paring kita rezeki ingkang kathah halal barokah ya Allah, supados kenging damel sang ibadah ya Allah. Allahumma akhtim lana mukhadimati sa'ada wa jala minal adina sa'usina wa jala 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 wa Allahumma akhtim lana amika bil iman, Allahumma akhtim lana amika bil iman, Allahumma akhtim lana amika bil iman, Allahumma rabbana adina fi dunia sallahu ala akhada sallam bin adab al-lahir wa sallam ala sallam wa sallam wa sallam wa sallam wa mungkin-mungkin keluarga kita yang sakit diparingi enggal sehat gitu. Untuk manipun mungkin-mungkin juga di pusat enggal sehat di mantuk di pondok mantan opnama ini pun mantuk ya tekan dinten opnama buatan kepiring kok mungkin-mungkin enggal sehat sedanten sepatus paringi panjang umur bagian dunia akhirat amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana karamna bi anna lakarabna wa anna lakasrabna ala ladha lakasrabna fatub alayna tawba yasirun bulla hawba wa astirlana al-arabi wa aminir rahati فَاغْفِرْ لِوَالِدِينَا رَبِّي وَمَوْلُودِينَا وَالْأَهْلِ وَالْإِخْوَانِ وَسَائِرِ الْكَلَامِ وَكُلِّ ذِي مَحَبَّةٍ أَوْ جِيرَةِ الْأَصُوبَةِ وَالْمُسْلِمِينَ أَجْمَعِينَ آمِينَ رَبِّ أَسْمَعْ فَلَوْ وَجُودَ مَنَّنِ بالتسابق منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عبد الحق وآله وصحبه عدد حس السعب والحمد للإله في المهد والتناهي والحمد لله في المهد والتناهي الفاتحة.